calon iki wis lho. Wis Aku urung e. Nih, ini piye to? Kabeh kok dirampok ora. piye to kowe iki? Lah ya duit tanggone Mas Agung sawera 300 dibagi 3. Heeh. Mas Agung 100, aku 100 jenengan 100. 100. Ya 100. Heeh. Sampai nanti duit habis tahu nyekel duit 100, Mas. Wis. Lah aku sing urung tak gawane, aku urung tahu. Piye to? Matur suwun Mas Agus. Mas Agus. Syukur awe. Syukur. Mas Agung kok ngecak. Kowe ketoke bar karo Agus kowe ketoke. Ora, aku wis melo kami serontolen. Sosolen. Kami Ya sosolen. kuwi lho karepku ke, Mas. Wis serontolen. Engko dikekne engko ora mesakne cah cilik dipek kabeh. Ora apa-apa, Pak. Gen damel berobat. Lugat. Petang sembuh. Gedang sembuh mentale. Taruh. Nah, Mas Ujat, ini masih ada 3 sinden. Oke. Mbak Tuti, Mbak Titis, karo Mbak sapa lali aku sing cantik iki. Laila. Nah, yuk Laila. berdiri. Laila Ya. Jangkung. Dikeroyok telu pisan ben. Oke, siap dong. Nah, iya, iya. Telu Mbak Ya, Tuti, Kak. Mbak Laila, Mbak Pipis. Ayo. Titis ora pitis. Ada yang putih dan ada yang merah. Setiap hari disiram semua mawar melati, semuanya indah. Lihat penuh dengan bunga. Ada yang putih dan ada yang merah. Setiap hari ku siram semua mawar melati, semuanya indah. Selamat malam Mbak Tuti, Selamat malam Mas Oh, sing Uncek. nikah. Iya. Mbak Laila. Laila. Mbak Laila. Nggih, dalan. Nggih. Pundi Mbak asline Mbak? Kula nggih ngawi. Nggih ngawi. Mbak Tuti nggih ngawi. Ngawi mosok lali, sampeyan wis tau karo aku to, mosok lali. Gak boleh begitu. Ayo, apa-apa wi. Sampeyan wis tau mampir sampean liwat guri omah bengi-bengi kae ngeterke aku. Nika senes kula. Lah sapa ya cilik kaya kowe kok? Ireng-ireng nika to. Heeh. Enten buri omah nika to. Heeh. Nika senes kula. Lah terus sapa? Kae asu liwat to. Lah sampeyan kok. Masa aku to? Heeh, lali mesti anggar petuk Indira mesti lali. Aku lali ya, Mbak. Ya Aja sok ngono kuwi. Ya Wong sepulane, lanang Mbak. iki. Sampeyan ngapa mon karo aku kok ngunjukne kathok wae iki ngapa kathoke? Lotrok. Lotrok. Kene, sampeyan rasa wedi. Iki wis jinak kabeh wong telu rene. Ayo ya wis to tenang wae. Heeh, wis rene rasa wedi cok kuwatir. Iki wis wong wedok paling penak-penak iki. Oh ngaten to. Heeh. Paling penak-penak ya wis. Kathoke dicepot dhisik, mah aku nek ngene iki ndak ketok gondal gandul. Nah, dicepot. Heeh. Ya ndek mau sampean nganggo pampers kok. Lho kok malah kaya ngene? Ndek mau sampean pipis ora? Pun Oh wes. pun Oh, gak nganggo pampers. boten. Lah ning ndi mau pipis aku ora ngerti kok. Salah, Boten Budi. topine gak kuwi. Emang lek gawakne ibu apa? Kok so nganggo topi? Lah ya wis sing apik to. Kalau Nika apa-apa nek ra beneran to iki. Nah, topine kuwi sing pantes iki. Nah, ngene lho. lah topine dinggo. Gak pas dasane. Dasmu dhewe. Wis diomongi karo ibu nek nusul ki ya sing apik ngono. Mangke ke mimi ora. Boten Ini susu aku. ora. Mboten gawe to. Boten. Buat digawakne. Boten betodot. Kandhane aja ben ora rewel ki nggawa dot. Nah, iki sing gen ganteng ketok anake Mbak Tuti kok Mbak Tuti sinden mosok ya elek entis ya. Nggih, Bu. Kudu manut karo wong tuwa. Nek gak engko tak ulehke tak lebokke neh lho engko. Ambok ndang. Aku kelingan banget pada bedake. Diwedake ngono. Ya diwedake. Ya ben kok ketok ganteng. Kene iki lho ajaib ben kene medai. Nah. Wong anak sinden kok nusul mbokne mergawe kok rupane elik. Lah ngene Bud. Mbok, nang beli jajan. Aku ganteng, Bu.